Sriyastina Mahabhatu Taryatana Tumaring ingsun awara kutara den kayapan kalem ngandika Samar pamoring sukma sinusmaya winanjengesi singen pentonging apu pambukaning rono kalen saking lepayating aluyut Wilahen awi kena mastu purnamu sidhem awi kena mastu purnamu sidhem silat merinjawang jagat karuna sirang tondo kawisisaning bisana sono sinamung langning welut estu maksih lestantun lampahing buddha jinandra tutur katela tetulut-tulut mrih labdeng marabdya Mini sedang upama paraming niskara Karanodya tumiying jaman purwa. Mangga teka busana aning gurita taurenggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Panggunggung sang Purwengkata segebyar dumadining wayang purwa. Tewakaning kandha winarit runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarur angrasa wani. Wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya janma ingkang angil kaca. Jarwe wis nakut saing carita lebecik wis kagelar. Madaning pakilan yoga satria mrisani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum yang kartika wis kunurba kudrating awasa. Sahari ratri hangidri bawana prategeng duk sira. Gilir kemandi. Temata tipe tanganing dina sasi. Warsi pintu kang sarta abad kedua tangkar tepangkar tuya sinirambun tuya japadeng krembya dato padang kutu ketualang atoga burununun yang buruntu dato beranaan tanpa wicalan padang terangan sinari sangbang renang dengar sumur bawani jagat munggung jagat wetan duk mungut-mungut munggung ngalengan wekerabang merengangah lamun kaing sayahan dilat-dilata bumi saya dangu sumuruk sang Hyang Arka kados meblek kanan kirining abang ismu jenar kapur bawan senaring sang Hyang Basanta tarung datan ijo royo-royo manggu gunung ingkang biru maya-maya bocah ing gunung kinemulan gudal kasiling marabancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu sulaing kawula dasi diliwarsa angupaya buka karep tegal sawahi. Angulur sira datana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulungune. Anggiring raja kayane sawan ana pirembagan sumur wanggih. Sang Arka saya dangu saya inggil wis katon melong sinari jagat gunung inggih keblat papat warga dewitan yang gulun. Sinaring jagat kang sami rebo nyoba arep botejo arep kekuwung parandene datan wonten ingkang amadani kegungging praja negari Ngastina ya negaring Guru Janggala ya negaring Liman Benawi
Apanjara kalawan kandha sak ratring mangke negari Ngastina temati saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa pandaya benawi trambe mbaing samudra kinang langut tanpa wagut. Pegateng maninggal kapantha urut ing Cakrawala, maneh-maneh cakrek ing wisik. Sawaneh kineping jurang, corong, kinepung guwa serong. Kinarya sesuwun peksi lawet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir amder sasana jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang witri. Rewe-rewe ron kelapa, bumi subur, pasiden bangun. Satengah tinandur angkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung panjenengan angrangsang langit lenggak lengguk. Lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang wening pirtane. Iline kang pinara-para, playune kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaruhae ngeleni sawah. Miwah pategalaning sangya Pramangkisma. Mokal pangulaing petani bebasan datanana bime sak cengkah kang selo. Sadadinan bareng kang ora kabi pandha Bathari Sanggar Pasabinan Yayah Rukmi Sarek yang pinangka Pratiwi. Pategalan munggo pelwijo ingkang ngrembuyung gedhongane. Ambi kowe nganti kaya manglur pitane, pala kependhem, pala kesimpar, pala gemantung. Sadetan kuciwa cinawi tukulan kemamik sarasaning diri. Ingon-ingon aja kaya itik iwen sanse angrembug lamun siang aglar ing manggonan. Lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang nganggo penanjing malang. Labet tebih saking tindak Durjana Judi. Samya sayek seta katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Ana gumimbangi gunung anggo ngrusa melestari tumurun pratu merasade dadi huruf-huruf kaneng lengkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman. Sepentep saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodanane momat sinamatan daya dinayan. Sawiji jismatan sejatining jejiwaan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya. Dewi binasake negari Ngastina laku semulagya manjing mring jaman jana panjang kunjung pasir pawuger Lojinawi Gemah Aripah Karta Tata Raharja dasar guru kang gedhe puri padang jagate dhuwur kukusé tarta adoh kuncarane tarta kasusuring manca praja lah sinten ta wahu ingkang asta pusaning adil bangsa negari Ngastina wenang rudan ucapna dasa namane Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani nenggih jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Kurawendra, ya Kurupati, ya Dastarastratmaja, ya Gendari Suta, ya Tripamangsah, ya jejuluk Prabu Gandharya. Nalindra ngratoni keprabon negari Ngastina. Arsa lenggah siniwaka ing madyaning dampar kencana. Binayang bayang sangyaning Wara Hapsara Hapsari manggung ketanggung Jaka Paloro banyak dalang Harta Walika sawong galing Mas Kacu Dwi Panggo kang sarwaretna prandene mangkisin ingkang parang caket dene mangarsa muhung nindya panti prangeksa muka pidaleming klasa jenar nenggih sang Repyana Patih Harya Sengguni ya Harya Suman ya Bambang Trigantalpati prandene mangke merengaken pilgaipun Pandhita Ngetal Kandha nuju negari Ngastina nggih Sang Mahatma Siwara Bisma ya Begawan Dewa Brata sumambung raipun nata mandura Sang Prabu Baladewa prandene mangke tanggaping gati Sang Prabu Duryudana nampi rawipun nuju pamaning saka lima nenggih Sang Tapa Begawan Durna pramila sigra murwani pangandikan mulat sangjaring para sebo datu kumang wijiling pandika Sang Jaka Pitana ing dereng kawedharing lisan.
Sritinon ning pasewakan Pusana maneka warna Sepak Puspitengu Dyono Miang manca Sarwarokmo Ranggeng manik nara narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca laliwaran lerki lasi sireng dadet ong wimbo kekondo Kati upeng maruta Kati upeng maruta manto Separan kang mangambar kongas Manggyo teracating praja kawuryan wasunya Aurora pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastutik Sujana Sarjana kelu
tidem tandaning mati antayeng rat ning aroban Roberto Yaestu karo jagat manik raja dewaku Liwang Suksmana mangkat dilinuwe urus asmentaning sejagat wasisaning Upadara Unmangke paman Paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Harya Suman ayo dadekaken pakenira si Paman Pati Harya Sengguni wondene sira ingsun piji wenten ngajengan manira Paman Plasa Jendara kawula ana ninggih nggih nyawa-nyawa jimat sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula anak Prabu Duryudana pareng maduka wantramiji dhateng pisanipun ingkang paman kepatihan nggih sewu-sewu kelepatan kula ing jawi sanget damel kuwatos sing manah Pindaran Salombok pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging elokipun kawontenan sareng kula caket wonten ngarsa paduka raos kula tebih saking raos kemarasan pindhane kadya siniram tirta wahyuning suwindu pareng ingkang paman nungsung pawarta nyadong dawuh nggih sakmangke anggen paduka arsa medharing sabda pangandika ingkang paman arsa mabuka susilastawa nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama pangandikanipun anak Prabu Duryudana kawula ana ninggi Nur mangke paman katiparan sira kuwi ingsun percaya minangka dadi batal pagilingsun paranata-tata ragite ngaprajan negara Ngastina marata diagi aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti karempin Paman Pati Harya Sengguni menawi paduka ndangu bab tata ragite ngaprajan negari Ngastina partentu sadaya datan badhe nguci wani nggih sang Jawara kawula samya sayek saeka kapti akarya uring nusa bangsa duwe negari ing Ngastina mandhapipun dhumateng para abdi prajuritan para sata Kurawa ingkang boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridane ngaperang sawanci-wanci lamun paraja paduka katemping marang muka tartentu boten badhe ngepok kuncanipun anak Prabu Duryudana ingkang paman kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabalangna kawula ana ninggih Paman Pati Harya Sengguni ya gawe marem sartane gawe bumbung diasingsun teka jangkep kang dadi aturmu paman ora liwat pakaryan ingkang utama wae tindakna selawasing urip kawula ana ninggih nggih nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman kepatihan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Angger Prabu Duryudana anak Prabu Jakapitana paman iki dosa lan walat mlumbengi badhe kula tampi wonten kula wantun nampi sembahipun wong tuwa nanging iwa semanten gandeng jengantika ingkang minangka warangka negari Ngastina kula nalindrane sembahing paman sembudi kula tampi dawah sami-sami boten langkung prayogan nulungipun Paman Pati Harya Suman kawula ana ninggih sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang paman ing kepatihan nggih kawula non Nur mangke paman Ujung Popo Remban Durna Popo Remban Sokolimo rawuh paduka Popo Remban Durna lenggah kula pengkeraken rawuh wonten Praja Negari Ngastina kula ngaturaken pabagya raja kunjuk wonten kersa paduka Paman Kumbayana Paman Resi Durna lole
entos waru kembal manyar-manyar cuk neng dungkol wana alas dadi awana. Nuwun sewu Nger, nuwun sewu. Bombong casmanipun ingkang Bapak ing Sukalima. Sareng kula tampi pambagya rajanipun anak Prabu Duryudana. Inggih. Pambagya raja sampun kula tampi Nger. Sowan kula tebih saking rubdansanipun anak Prabu Duryudana wonten ngarsanipun anak Angger Ngastina. Mboten langkung kula ngaturaken pudha pangastawanipun ingkang Paman Sukalima mugi konjuk wonten ngarsa paduka Nger anak Prabu Duryudana. Dat kalingga murda kula tampi mboten langkung kaprayogan palenggaipun Bapa Wandur ing Sukalima. Kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima Nger. Durwangi Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura Sarawa patu Kanjeng Koko Prabu Balarama tedhak wonten negari Ngastina kula ngaturaken asung pasegan Monokrami mugi kunjuk wonten ngarsa patu Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karayahu Bathara jagat Pati Indra Jala Dewaku. Nuwun mangke Yayi. Yayi Prabu Duryudana inggih Yayi Prabu Jaka Pitana. Pareng sawanipun Kang Raka ing Mandura pun Baladewa tinampi kanthi prayoga lan kanineng semaken manahipun dasipun Kang Raka ing Mandura. Yayi Prabu. Asa pasegan Monokrami sampun Kang Raka tampi karya bumbung das manahipun Kang Raka ing Mandura. Mboten langkung nadan kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Dat kalingga murda kapetekaken wonten ing jajur meketing Wardaya. Saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kayuwanan saha damel sengsem tiasipun ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Koko Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun niki. Nuwun mangke Kanjeng Hyang Resi Wara Bisma, Kanjeng Ketal Kondo, Kanjeng Hyang Dewabrata. Arawuh wonten negari Ngastina nadan Kang Payatun Jaka Pitana. Ngaturaken sembah kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Bisma ing Ketal Kondo. Kanjeng Hyang Bawana langgeng sinunggi datan aparat. Ya jagat pangestu Karayahu Bathara jagat ora mengkota dhisik Nger Putra Prabu. Marmane sira Putra Prabu Duryudana ngaturake sembah ana ngarsaning puniyang. Ya ora mokal senajan to sira Putra Prabu Duryudana kuwi nalindra nanging gandeng puniyang iki pepundhen lan sesepuh munggir. Paripaksa adohna saka dedosa cerakna marang palimarmaning dewa. Puniyang nampa sembahing Putra Prabu Duryudana tiba padha-padha. Ya mung tak jaluk pangestune puniyang wae kinen tampanana nggih Putra Prabu Jaka Pitana. Sampun sanget anggen kawula tampi. Kula pundi minangka jimat Kanjeng Hyang mboten langkung kaprayogan lenggah paduka wonten praja negari Ngastina. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma. Iya Jaka Pitana. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning puniyang ana ngersaning Putra Prabu Duryudana. Putra Prabu Jaka Pitana. Durwangi. Saestu damel kaget tiasipun ingkang payah pun Jaka Pitana Kanjeng Hyang. Menawi sekawit saking para pundhen lan para pinisepuh kadosta Koko Prabu Mandura sampun wonten 3 ari mriku cumandha wonten negari Ngastina. Malah samangke kula nampi rawuhipun Hyang Bisma ing Ketal Kondo, Hyang Dewabrata. Mboten wateges kula badhe nyendu nanging damel bingung raos sing manah kula. Wonten wigatos menapa teka sak mangke damel kejet raos sing manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Teka kula nampi rawuh paduka Kanjeng Ketal Kondo ingkang sengkan datan pepuwuyan. Menawi alih tutusan gandhe sakembaran agengipun utusan Cantrik Mangyujangga saking pertapan Ketal Kondo. Teka samangke kula nampi rawuh paduka ingkang dahat tanpa katimbalan.
Kanjeng Hyang saestu ingkang maya nyadong duka menawi wonten lepat kula aturi paring pidana nanging menawi badhe paring ganjaran lajeng labetan kula ingkang sampun kula pisungsungaken wonten ngarsa patu Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo. Kanjeng Hyang wong bawana langgeng sinunggi tatanawrat malah kaget sotaning pun yang Ngetal Kondo nggih Putu Prabu teka sak mengko pun yang nampa sasmita ingkang wis tak tampa lumantar jati permana nalika pun yang nyumurupi kananoning Praja Negara Ngastina lah kok teka beda kelawan padatan. Liripun kados pundi? Aku nyumurupi jagating Putu Prabu Ngastina kuwi kaya dene wong ingkang nandang bingung. Ana perkara apa nggih? Yen to sira Putu Prabu Jaka Pitana ingkang nanjake pun yang ana wigati apa? Babar pisan malah pun yang ingkang nyadong duka sartanipun yang ingkang nungsung pawartane Putu Prabu Jaka Pitana. Yen kepareng tumuli kawedarna ingkang akeh nanging yen to wadi tumraping para kadang setana marata diagi pun yang iki minangka pinisepuh. Ayo ndak kanthi manjing wonten ana ing sakjeroning kedaton Caturneta kelawan pun yang Ngetal Kondo. Duryudana ya Jaka Pitana ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Kanjeng Hyang teka paduka ingkang minangka pengayomanipun kang wayah pun Jaka Pitana teka samanggih tanpa kula atur cecala lan tanpa kula matur wonten ngarsa paduka teka sampun tanggaping sasmita. Kanjeng Hyang kadang samanggih sampun kadinon lenggah padu wonten Daturya Negari Ngastina. Nyuwun balilah kula arsa matur wonten ngarsa paduka. Ya nggih Putu Prabu Wedarna ingkang tetela. Kanjeng Hyang Putu Prabu Jaka Pitana apa? Wontenipun kula ngawontenaken pasewakan mriku awit kula arsa nyuwun pamanggih lan kula nyuwun papajar tumrap manah kula dhateng sakjaning para pinisepuh dumadan ngepasi Yogya Katuja Nginu rawuh padu Kanjeng Ngetal Kondo. Bilih samangke kula sampun matur sanipun paman Kumbayana lan sedaya ingkang sami lengganten Negari Ngastina. Araos sing manahipun kang putra pun Duryudana Tigang Candra kapengker kumesar sajroning manahipun kang wayah mangu sotanipun kang wayah kula sumelang lamun pinjang para sata Kurawa kawon nalika manjing wonten ing perang gedhe Bratayuda jaya pinangun tumuli samangke krana bingungung manah kula ngantos kula sayah menggalih babagan kawontenanipun para sata Kurawa tumuli kula kaparingan raos arep tumuli kula lampah nindra jroning kula lampah nindra jebul tinemunipun pasambatipun kang wayah pun Jaka Pitana pun pidhangetaken lan dewa mireng marang menapa ingkang dados sambat sebutipun kang wayah. Bilih samanggih nalikanipun kula lampah nindra sasampunipun kula gadhahi raos kumesar dewa teka paring sasmita lan wangsit jawata paring dawuh kalamunta Kurawa saged unggul nalika benjang nempuh perang ageng Bratayuda jaya pinangun lamun samangke para sata Kurawa kasinungan nugraha ingkang winastan Wahyu Eka Bawana. Pramila samangke Kanjeng Hyang kula ngrawakaken Paman Durna Paman Sengguni Koko Prabu Baladewa kula menika tasih bingung kados pundi anggen kula badhe ngonceki sasmitaning dewa menika gandeng ngepasi yoyo ngepasi wedalipun patuwa Kanjeng Hyang rawuh malah kula nyuwun pamanggih Wahyu Eka Bawana menika jlentrehipun kados pundi Kanjeng Hyang? Wong Bawana langgeng sinunggi tatanawrat Durna mau ning ndi? Suman wonten dawuh. Durna lungguhe ning ndi? Nika. Teng wingking nika rekane arep ngedos saking kula. Durna, kula penemban. Kok lungguh ning kono? Nuwun sewu teng mriki kathah pacitane, ngaten. Nah wonten mriku wonten mriku niku arep dikirang sekedhik.
Ngeten pun dintekke kalih si Drondonge Kartomarma nika. Aku tak takon karo kowe gandeng kowe kuwi padha-padha le derajat karo aku. Nggih. Kowe iki padha-padha le kowe pendhita, aku ya pendhita. Nggih, nggih. Kados pundi Penemban? Bombong sotaning arasaku bareng midhanget pangandikaning Putu Prabu Jaka Pitana. Yen to sak mengko nampa sasmitaning dewa Kurawa ki nen gayuh kanugrahan ingkang winastan wahyu eka bawana. Leres nggih. Iki pancen estu Penemban, pancen estu. Hari kalau semanten kula kapijisuhan kula menika kula dipun dawuhi supados ngonceki menapa ta werdinipun wahyu eka bawana menika lan daya kemandanipun menapa tumrap para sata Kurawa. Iya. Dudu perkara daya kemanden utawa sawaping kanugrahan ingkang bakal tak rembug. Lajeng menapa? Yen to Putu Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning dewa Kurawa kon gayuh wahyu iki rak mertandake yen to negara Ngastina iki isih diayomi, yen lan negara Ngastina iki isih diwelasi lan diasihi dening dewa. Ah ya ngono. Iki. Lajeng samangke tegese mangkene ora kok teges aku ngembe lan ngias marang derajat lan kasudebiyane Putu Prabu Jaka Pitana pancen aku kuwi percaya yen to Ratu Ngastina kuwi ratu sing sugih mblegedhu brana pices tumpuk matumpa-tumpa bebasan seprapat jagat kagunganing Ratu Ngastina ya mung cacate Ratu Ngastina kuwi ratu ingkang ora tau laku prihatin. Ratu Ngastina kuwi nalendrane ora laku tapa brata. Mung uja marang mubal babaling kanepson. Nuwun sewu lho nggih, ora kok teges aku mirang-mirangke. Mboten apa-apa. Mboten dadosaken sijining perkawis. Jayatanipun pancen kula akeni lan kula ngrumaosi, kula menika mboten tau tate. Laku tapa brata gaya wayu. Iya, jayatanipun malah nembis wekdal sepisan mriku nalika kula urip wonten ing jagat nembis sepisan mriku kula badhe gaya wahyu. Ya pancen bener mangkono. Ya mung elok ing kahanan ning atase Duryudana ki ora tau eling karo sing gawe urip. Teka sing gawe urip isih paring nugraha lan paring srana murih para sata Kurawa bisa unggul ana ing Mabaratan marang Gedhe Bratayuda Jaya binangun. Duryudana kula wonten dawuh yen arep nggayuh wahyu eka bawana mono seranane mung gampang. Gampil. Lajeng kados pitaken kula badhe nglampahi. Durna, kula wonten dawuh Penemban. Sadurunge aku prapta ning negara Ngastina apa kowe wis ngonceki wahyu eka bawana kuwi jlentreh apa? Sampun. Apa banjur jlentreh? Wahyu eka bawana mriku dumadi saking telung tembung. Nggih. Sepisan wahyu. Tegese apa? Wahyu menika pun ngarani kanugrahan. Iya. Lajeng eka. Eka menika tegesipun siji. Lajeng bawana. Bawana menika tegesipun dobel ngaten. Bawana kok dobel ora ya? Sampeyan ki kok ya le ngonceki tembunge niku lho Kang. Sampeyan meneng sik, sampeyan ora takjak omongan. Oh nggih. Niki jlentreh. Miturut pertapan Sukalimon lho Dik Patih. Oh ngaten. Nggih. Oh, dadi sampean aja waton bisa mutusi lan aja gebyahuyah, aja digebyahuyah. Wahyu eka bawana menika menawi dipun gayuh sawakipun menika mboten badhe damel serana unggulipun para Satakura nalikanipun manjing wonten ing Parang Gedhe Bratayuda nanging iya nanging apa? Do lali kula wampun nyatet e. Wis dicatet kaya mesa lali lho sampean ki ora. Wis meneng ta? Oh nggih. Ananging sawapipun kula wastani bawana ingkang winastan dobel menika kejawi saged damel daya dayaning para Satakura nalika manjing wonten ing Perang Gedhe Bratayuda kejawi saking menika wahyu eka bawana menika badhe nyawapi katentreman dumateng Sang Hyang para kawula tasih sak praja negari Ngastina. Nggih napa mboten? Kuwi miturutmu. Nggih. Nanging yen to miturutipun Yang Talkandha Putu Prabu wonten dawuh yen arep nggayuh wahyu eka bawana mono seranane gampang. Kados pundi? Sawangen uripe para Pandhawa, sawangen kahanane para Pandhawa 5.
ingkang pendak-pendak dewa matedhakake kanugrahan mesti dheweke padha kasil lan kasembatan nggone gayuh. Kuwi ingkang nyababake ora ana liya kejaba. Marga para Pandhawa duweni pujangga lan Pandhawa duweni pamong siji Kresna loro Semar. Kuwi ingkang ndadekake Pandhawa bisa duweni daya lan bisa unggul nalikane dewa matedhakake kanugrahan. Wekasan Pandhawa kasil gayuh kanugrahan kuwi mau. Nuwun sewu Penemban, Gumbayana kepiye? Menawi paduka paring dawuh bilih para Pandhawa menika nggadahi pujangga anak Prabu Ndarawati kaliyan Semar. Ngastina ugi nggadahi pujangga. Banjur sapa pujanggane Ngastina? Kula Durna SSN Guru Krawitan. Guru Krawitan dadekke pamong negara. Sampeyan meneng Adipati? Nggih. Sampeyan aja maido, kula karo sampeyan ki wis padha ndene. Padha ndene pripun? Pamite nyambut gawe tekan nggon simulasi mati. Yo nggih. Banjur apa tandang gawemu ingkang ndadekake Kurawa bisa kasil nggayuh kanugrahan? Merga ngene. Dos pundi? Anane Pandhawa duweni pujangga sepisan Kresna loro Semar. Wong loro kuwi ingkang tansah nuntun marang para Pandhawa supayane tumindak marang kabecikan, ngiwake lan nyingkiri marang tumindak angkara lan Buti Candala. Lah saiki sawangen kanane Kurawa. Merga saka momonganmu, merga saka lehmu nuntun para sata Kurawa ki ora mbok tuntun supaya nindakake marang tumindak becik, malah Kurawa mbok tuntun supaya nindakake tumindak nista. Iya apa ora? Oh nuwun sewu nek niku kula mboten rumangsa lho Penemban. Ora rumangsa sebabe apa? Nuwun sewu janjane Durna niku apik. Kula niku apik, merga ngelmu sing kula wejangke niku janjane mung ngelmu gampang. Gampang tegese ngilmu kasunyatan menika ora ngilmu gampang to. Watone dheweke iso nampa lahir lan batine saguh katunggon ngilmu menika. Kula kinten para sata Kurawa badhe kasembatan. Kula kinten para sata Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping wungsul wangsul sampun kasembatan gayuh wahyu. Nanging gandeng kula menika wonten negari Ngastina menika jabatan kula dipun sandhingaken kaliyan sing jenenge Cedhis Sengkuni menika. Menika ndadosaken Kurawa menika mlendhek. Mlendhek ki apa? Ndledek. Ingkang maunipun tenanan lek arep sinau, lek arep gegulang ilmu, ngulir budi ngasah kadiwasan. Pendak-pendak ajeng ngawontenaken pawiyatan mesti Sengkuni marang Pertapan Sukalima. Kurawa do dijak remi. Pendak-pendak kula ngantenaken pawiyatan Sengkuni teka, Kurawa gawake omben. Ngoten niku rak. Mental rupian menika nek mboten saged dipun icalaken saking Pertapan Sukalima. Ingkang menika ingkang dadosaken Kurawa cabaraning damel menawi badhe gayuh wahyu menapa kemawon saking para dewa. Ngono. Sengkuni apa ya pancen ngono Suman? Mboten Penemban. Aja tumbak cucukan sampean. Ngawur ora. Kula niku ya sing ngajari elek niku ya mung sampean. Mengke riyen Penemban. Nek panjenengan badhe pitados lan aturipun Kakang Durna monggo ning nek cara kula kok mboten. Cara kowe piye Suman? Kula menika janjane nggih sae ngaten. Ning gandeng kula ketemu kalih Kakang Durna, kula niku dadi ajan-ajanane elek. Ana Kakang Durna menika nuwun sewu to, cobi. Ana apa murid kok arep diparingi ngilmu ngendi ana lelakone murid malah dawuh supados nindakaken lan nglampahi perkara-perkara ingkang sakmangkit saged damel sengsaranipun siswa. Dik Pante, kula wonten dawuh. Wong arep gayuh ngilmu arep kasembatan entuk kadigdayan kuwi kudu wani rekoso sikik. Ibarate paribasane nyawa ya ditoi. Ngaten. Anu iya. Anu nggih. Ibarate wong arep kepenak kuwi kudu ngrasake urip sing rekoso sikik. Ning nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana menika mboten tau urip ngrekoso lho Kang. Wiwit cilik nganti sak menika dewasa. Madeg nalendra teng negara Ngastina, anak Prabu Jaka Pitana menika tansah kekemul bondo donya mongko nggih diayomi kalih dewa. Kamangka nuwun sewu anak Prabu Duryudana menawi miturut ngendikanipun Penemban Bisma ing Talkanda, panjenenganipun menika mboten tau tate lampah prehatos, mboten tau tate laku tapa brata. Ning menika tasih dipun ayomi dening dewane.
Lah nika ingkang dadosaken sabab nek sampean ngarani kula kok mental kula niku ming mental rupian-rupian. Kula niku mboten gagas, kula niku ora urip ngrekoso mawon urip kula pun kepenak. Ngaten. Saderenge kula urip ngrekoso niku kula pun ngrasake urip kepenak luwih dhisik. Dadi kula kinten mboten enten gunane lek kula arep nggayuh wahyu utawi kanugrahaning dewa menika kula wau. Wis. Suman lan Kumbayana padha mendelok. Padha menenga ngestaken dawuh penemban. Lah saiki yen to putu Prabu njaluk igo lan pamrayogane Poniang ngetal kondo Duryudana kula wonten dawuh. Aku mung njaluk karo anak Prabu Jaka Pitana yen to sak bisa-bisa putu Prabu Duryudana supaya ambayongi marang praptane putu Prabu Kresna ing Ndarawati. Banjur sak mengko diboyong ning praja negara Ngastina kinen ngrenggani praja negara Gajahya ora kitang telung gedheping peninggal. Merga mangkene Kresna kuwi titih sing Sang Hyang Suman ingkang keduga bakal paring ayem marang para Sata Kurawa. Ping pindhone dununging wahyu Naraya kejaba mung mapan ana ing kahyangan. Mula yen to sak mengko para Sata Kurawa bakal nggayuh sarta gelem ora gelem kudu munggah kayangan. Banjuring mengkone perkara Bisma ingkang keduga sagung nggayuhake wahyu Eka Bawana mengko Bisma ingkang munggah ana ing kayangan matur ngersaning Sang Hyang Manikmaya supayane wahyu Eka Bawana iki mau tumedhak ana ing praja negara Ngastina. Mekaten. Iya, putu Prabu mangkono. Rai mekaten. Ingkang kula tampi saking pangandikanipun Hyang Bisma. Iya, putu Prabu kepiye? Saderengipun para Kurawa nampi kanugrahan. Sakmangke para Kurawa kedah jenjem lan kedah tentrem langkung rumiyin srana ngrawakaken praptanipun Kaka Prabu Kresna. Yetine mangkono merga mangkene ya nggih. Sing jeneng wahyu kuwi bakal jenjem lan wahyu kuwi bakale jenak. Manjing ana nganggane titah yen to titah kuwi mau adem alan ayem, yen to titah kuwi mau tentrem lan jenjem. Adoh saka panggawe cidra ora ana regejekan sartane ananing mung nglakoni urip kanthi rasa syukur, kanthi rasa seneng, bungah susah ditampa kanthi ikhlas wilala-gawa lair lan batin. Anane Kresna pratoning praja negara Ngastina ora wuru ngomong bakal nuntun para Sata Kurawa marang lelaku ingkang bener, nindake bebener njejeke barang sing bengkong lan benerke perkara ingkang luput. Tak kira mengko bakal kasembatan para Sata Kurawa nggone nggayuh wahyu Eka Bawana uga bakal langgeng. Ngaturaken panunggung tanpa pepindhan. Malah samangke paduka ingkang badhe nggayuhaken wahyu. Ya bener mangkono. Ya mung nggonku bakal munggah ning kayangan pun yang njaluk ruwang ya nggih. Dipun rencang. Iya. Sinten ingkang kedah ngrencangi dhumateng tindak paduka? Aku njaluk kanca supayane Durna tut wuntat lan melapat marang tindake pune yang ngetal kondo munggah ana ing kayangan. Kejaba saka kuwi tak jaluk Kurawa ingkang separo nderekke kelawan lakune pune yang banjuring mengkone Kurawa ingkang separo supayane nepis miring ana ing kraton negara Ndarawati. Mekaten. Iya, yen to mengko putu Prabu Kresna mapan ana ing praja negara Ndarawati, Kurawa kinen boyong praptane supaya Kresna prapta ning praja negara Ngastina. Nanging yen to prapta Kresna lungguh ning praja negara Ngamarta enggal kalorot tumuli kaboyong ana ing praja negara Ngastina. Mangkono putu Prabu ya jagat pangesungkara. Lajeng sinten ingkang samangke kudu sagah badhe ambayong dhumateng praptanipun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Lho lungguh sik. Neng kene iki rak lungguh kadange tuwa Prabu Kresna to. Ya kuwi putu Prabu Baladewa, wong agung ing Mandura. Putu Prabu Baladewa, kula wonten dawuh Kanjeng Hyang. Apa kira-kira saguh yen to sak mengko sira putu Prabu mboyongi marang rawing kadangmu taruna ing Ndarawati. Nuwun sewu. Kula menika saestu lair lan batos sasung dharma bekti wonten sanipun Yayi Prabu Duryudana. Iya. Pramila aja kok sakmangke kula kadhawan wonten ing Wancirina. Nadyan kula kadhawan wonten ing Wanciratri kedambayong dhateng praptanipun kadang kula Ndarawati
tartemtu kula badhe sagah dinten sakmenika ugi bidal dhateng negari ing Ndorowati. Koko Prabu sagah Yayi. Malah samangke kula ngaturaken panuwun. Malah enggal-enggal sak mangke kula suwun. Ingkang Raka ing Mandura kawutusa mbenjang napa kula bidal wonten Praja Negari Ndorowati. Yayi Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestu. Malah samangke sinten ingkang lang badhe bidal langkung rumiyin. Kula semanggaken Yayi Prabu kula wonten dawuh. Yen ana sak mangke ingkang Raka ing Mandura arsa bidal nganti dumateng para kadang sata kula ingkang sepalih. Kula kanthi suwan dhateng Praja Negari Ndorowati. Ndherekaken marang tundha jengkar padukan Joko Prabu Baladewa. Malah kula ugi nyuwun pamit nggih. Sak mangke para sata Kurawa badhe kula bidalaken ngatos-atos Paman Pati Aru Sembuni. Koko Prabu Baladewa surtete ngati-ati duga-duga punasta. Yayi. Malah sak mangke kula nyuwun puja pangestu lan puji pangestunipun Yayi Prabu Jaka Pitana ngandhenana marang lampahipun ingkang Raka ing Mandura. Katos-atos sampun kados lare alun Jaka Prabu. Jagat pangestu Kanjeng Hyang Putra Prabu Jaka Pitana kepiye? Sareng kula tampi dawuh pangandika paduka lan paduka ing sampangke sagah badhe gayuhaken kanugrahan wahyu eka bawana. Saestu cumeplong raos sing manahipun kang wayah pindha siram tirta wahyuning Swindu. Jernyata samangke badhe kasembatan sepisan menika Kurawa badhe kasembatan gayuh kanugrahaning dewa kang winastan wahyu eka bawana. Ya nanging mengko dhisik aja girang gumuyu. Kados pundi? Pun yang mung arep matur ana ngersaning Putra Prabu Jaka Pitana. Ya senajan ta pun yang iki wis ta saguh bakal nggayuhake kanugrahan kengaran wahyu eka bawana ning lungguh moning dampar kencana negara Ngastina aja enak kapi enak lho nggih. Liripun kados pundi? Merga wong arep nggayuh kanugrahan kuwi mesti bakal akeh pacobane. Merga apa Durna? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula pun diparingi kalodhangan matur menika. Iya, matura. Nuwun sewu. Kanugrahan kalian pacoban menika sinanding lho. Nggih anak Prabu. Pramila sakmangke kula aturi eling lan waspada merga sak beja-bejane wong sing eling lan waspada isih beja wong sing lali. Kuwalik. Nun, kuwalik. Kuwalik to? Iya. Sak beja-bejane wong kang lali isih beja wong sing eling lan waspada. Pramila nuwun sewu sampun ngantos kendhat anggenipun anak Prabu Jaka Pitana nyuwun meminta sih wilasaning Gusti kinarya sakmangke kasembadyaning sedya para sata Kurawa badhe nggayuh wahyu eka dobel menika. Wahyu eka bawana kok wahyu eka dobel. La inggih menika ingkang kula maksud. Kanjeng Hyang lan Paman Durna ngaturaken panuwun. Padha-padha nggih. Sami-sami anak Prabu. Malah samangke benjang menapa? Anggenipun badhe bidal
satata tindak minggandring kayuwangan iki wis manjing wanci bedhug teges punyang bakal ngenteni Sang Hyang Surya gumlewang mangulon supayane gampang laku ning para sata Kurawa nggonku bakal munggah ana ing kayuwangan makaten iya bahasa manggile lanono kula arsa manjing telenge kedaton minggah wonten ing sanggar pamujan iya marta diake satata punyang uga nyuwun pamit nyang paman nyuwun pamit nggih atos-atos Kanjeng Hyang Bisma lan Tupa Dewandurna sampun kantos kados dene lare alit Kanjeng Hyang Purnakati ning mananggilan arsa sangata kundra ngedaton seluk saking Damparekcana ki nabit gamparan gading kadharaken sangjaning Puramban Sedi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon kawisnya tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha Jawata kairing Widodara Widodari Sakandara Paduka mandhap saking Damparekcana negari Ngastina sinuwun sinunadan ingkang rayipun Banamati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Yo. Garwaning sun. Yayi Dewi Banawati. Inggih. Tatampa ral pangestu ingsun wae Tampanuna. Nono inggih sampun kawula pundi dadosna jimat. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Yo mban yo. Sinuwun kula ngaturaken sembah sinuwun. Yo mban Tatampa. Nuwun sewu kados sumringah pasuryanipun Batobat wonten wigatos menapa? Lan menapa ingkang dipun rembak wonten madaning masiwaken teka sak mangke damel bombong marem manahipun ingkang rayipun Banawati Batobat. Kamangka pendhap-pendhap Paduka menika mandhap saking Datulaya Praja negari Ngastina tumrap badhe manjur ing sanggar pelanggatan. Batobat pasemanipun menika damel ajrih manah kula Batobat. Ora usah ngapusi kowe. Mboten ngapusi menika mboten. Kula menika mboten kok goro menika mboten. Kula menika mboten kok goro. Kula menika mboten tau tate goro. Aku ngerti. Apa sejatine ingkang mbok singketake saka sak mburiku. Mbah niki piye? Aduh sajake konangan iki. Piye, Dik? Ora piye-piye, Mbak. Nyatane ya bola bali ngono ya tetep wae dilakoni kok nek ora saking nrimane sinuwun Prabu Jaka Pitana ora sengara hayata nyatane padha-padha geleme padha-padha le isih do nampa siji lan sijine mbok ya wis lho la iya ning rak ya prayogane iki mbok ya karang iki kiwadi kok ya nduk ya nek iso ki ya disimpen didelekke sing primpen ki rak dluwang sing dimaksud karo para mban-mban ki rak wis tok rumat sing primpen sampun hasile positif Batobat kayak kepiye monggo ngananku apa sing rembug mboten monggo sak mangke menawi badhe tumuju minggah mening sanggar pelanggatan busana kabrahmanan sampun kula cawisaken sinuwun. Yo, yen mangkono. Mban lawan ten Jawa. Cawisna dupa menyang ratus jenenge Senen Arsa manembah marang panguwasaning dat kamurwing dat. Inggih ngesnaken Jawa. Wos mesti neca pantase padha. Aku kepicot aku bangsa tunggal cinta tunggal setia bangsa matur sembah nuwun ya nduk iya mak
Awake dhewe sowan mrene meneh. Iya, alhamdulillah iya. Ditampa lan ditresnani dening warga masyarakat. Saya dalang sing ngasta mawawan. Oh iya. Mau wis aku entuk mandat saka panjenengane Mas Dodi. Iya. Nek taun ngarep pokoke sing mayang awan panjenengane Mas Bronjong. Oh iya. Ngerti ora dasare apa? Apa dasare, Mak? Le piyaine le nyenengke kuwi lho. Sapa? Mas Sulis kuwi. Nek disawang pancen nek sing urung tepung ketoke piyaine jenggureng mibawani. Ketoke serem. Iya. Wingit ketoke, Mak. Ya iya. Ning asline ora wingit ning singit. Oh.